Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 68. Walamma dakhalu min haitsu amarahum abuhum ma kana yughni anhum minallahi min syai'. Maka yughni anhum minallahi min syai'in illa hajatan fi nafsi Yaqub faqadaha. Wa innahu ladzu ilmin lima 'allamnahu walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi akhah. Qala inni ana ahuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nur
busyra wa huda wa rahmah aw madzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Walamma lan semangsane dakhalu dakhala siapa? Min khaisu saking di amara apa amara perintah amarahum perintah ing sapa abuhum maka nayugani anu minawai min sayin illa diburi ana illa ma dengar bermakna ora makana ora ana yugani asal kata gona sugi yugani maksudnya iku nolak sapa Bapak anhum minawahi min sayin saking sawiji saking sethithik ae ora illa kejaba hajatan apa hajat keinginan karep kepingin fi nafsi Yakuba ing awak dhewe ne Yakuba apa Yakub Yakuba Nabi ayo wong gare murini Nabi Yakub kono cek wangen-angen apa maknane Yakub iku wong Yakuba ing Nabi Yakub qadha ngukumi sapa Yakub ha ing hajat mutusake ha ing hajat dadi rencane Nabi Yakub ya anak-anak ya meni-meni maneh nek blonjo maneh aja mlebu bareng-bareng lawang siji. Sampeyan pisah-pisah. Iku adalah usaha Nabi Yakub menghindari bahaya. Mergo apa nggawa adike Nabi Yusuf. Aku gak iso nolak sangka Allah. Kabeh hukum keduwe Allah, wis aku pasrah nang Allah. Akhirnya temenan. Alhamdulillah. Jadi temenan bareng wis tutuk nang gone sapa? Blonjo maneh nempur maneh nang Nabi Yusuf sesuai perintahe bapake
Ya, Allah. Lakum. Semangsane kanca-kanca dulure Nabi Yusuf mang mlebu sesuai perintah bapake. Tapi kabeh gak iso nolak sangka apa? Reka dayane sethithik ae orang iku hanyalah usaha Nabi Yakub. Wa innahu lan sak temene Yakub iku ladu ilmin yakti apa ilmin du ilmin ladu ilmin duwe ilmu 5 6 7 5 apa 5? Lima alamnahu alamna apa lek? Nahu alamna apa kok? Apa alama mau apa? Baru alam nahu sing gampang ku mulangi sapa ingsun hu ing Yakub memberi ilmu mulangi alam nahu mulangi sapa ingsun hu ing Yakub awe weruh maksudnya mau mulang awe weruh sapa ingsun ing Yakub maksudnya apa mau mulang walakin aksaron nasi akeh menungsa iku layak lamun orang ngaweri sapa wong dadi direncana karo Nabi Yakub meneh-meneh maneh ya nek blonjo mrono nek nempur mergo sadurunge kan apa duwike dibalekno budal kawitane iku nggawa obrok merono maneh nggawa apa? Kijang tepak. Merono awal iku nggawa kol tepak, merono maneh nggawa trek. Mergo apa duwike dibalekno iso blonjo luwih akeh. Dadi asale nggawa apa? Keledai. Merono maneh nggawa unta. Akhirnya mlebu dari beberapa pintu iku apa hasil rekayasae strategine Nabi Yakub. Tapi yo gak iso nolak apa ketentuane Allah itu hanyalah strategi siasat Nabi Yakub supaya keluargane selamat. Itulah ilmune Allah sing diulangno nang Nabi Balamma apa mang? Dakhalu ala Yusuf ing atas Yusuf. Awa iku ngungsekake, ngerti maksudnya ngungsekake? Nyingkrino, nyelametno, apa?
ilaihi maring ayah Yusuf akhahu ing akha paman akhi apa akhi dulur akhahu dulure Yusuf sapa jenenge ayah dulur Yusuf Bunyamin Kala jazaba Yusuf ini ana iku akhuka fala tabtais fala mongko ojo tabtais enggale wala tai asu pinter lho arek-arek iki pinter ajane gawaya tok mare wala tabtai lan aja mongko aja putus asa damir anta sira bima kanu ya maluna nglakoni sapa oh oh sampean tulis WA ngono ya kesuwen mosok ga iso bedakno wong akeh karo sira kabeh nek sira kabeh SK ngono WA sak karepmu pokoke sing penting paham wala madakhalu semaya mlebu sangake ala Yusuf ing atase Yusuf awak ngungsekake sapa Yusuf ilai mari Yusuf akhahu ing dulure Yusuf setelah pisah pirang tahun 20 27 ya ndek gone Zulaikha wis digawe 10 tahun ngono ya. Umur 7 tahun sampai remaja. Ya. Terus ndek gone penjara digawe 7 tahun ngono wis. 17 tambah 7 selikur. Terus dadi pejabat tinggi 7 tahun. Pira 28 tahun. Terus ditinggal Nabi Yusuf iku adike umur pira kira-kira? Katakanlah 7 tahun, katakanlah kacek 2 tahun ngono wis. Berarti 5 tahun ditinggal 28 tahun. Dadi pira umur 33 tahun. Kira-kira iso iki adikku sing umur 5 tahun biyen ta. Cirine mesti ana sesuatu sing ndek kono iku. Oh iki mesti adikku iki, mergo cirine ngene. Ngono lho. Kira-kira ana cirine apa kira-kira? Tompel. Di antarane iku tompel. Iku wis gak iso ilang. Iya, adikku sampean iku. Buktine ndi? Lah iki tompel iki ndek kene iki. Kadang-kadang tompel iki tersembunyi. Nek gak dulure gak ero. Ngono lah. Lah pira emang 30 tahun. Umur 33, katakan 21 tahun. Oh iki adikku iki. Mergo jelas digawa karo dulur-dulure. Misale apa jenengku mang walaupun tanpa tanda lahir. Tapi ku mang jelas kan apa dulure sing gawa. Lah iki padhe adikku iki. Paling enom kan ngono sih. Bareng mlebu diseret. Kene. Seret telepon. Panggonane Nabi Yusuf telepon kantore dhewe. Telepon nang vilae dhewe, dikek jaminan dhewe.
Akhirnya takon, "Ya apa kabare, Dik?" "Lho, sampean iki sinten?" "Lho, aku iki dulur." Ya apa kira-kira? Wis bayangno dhewe ya dialoge. Sing jelas nek kene akhire ana aku kafala tabtais bima kanu ya malun aku dulurmu. Dulur sing sapa? Lah kuwi ya Yusuf biyen iki kok. Ya apa sampean Yusuf? Akhirnya ya apa kira-kira? Berpelukan. Ya. Cerita sampean tahu filmnya Teletubbies? Menangi ta? Menangi. Kan akhirnya berpelukan kan. Mungkin ya tangis-tangisan barang opo di sampean. Ya bayangno dhewe lah ya apa. Aku sih gak iso bayangno apa. Gak iso romantis. Lah sing ahli romantis ngono ya iso menuliskan bagaimana keromantisan seorang kakak bertemu dengan adik 28 tahun. Ya kayak pengen tak terangno kan gak ketemu iku mulai lulus SD sampai saiki tak hitung ke 40 tahun. Kok kono gak goleki ngono aku ya lali. Kono goleki aku akhirnya goleki Isa. Akhirnya bisa ketemu. Jadi ngene iku ya. Jadi di dalam cerita Nabi Yusuf ada hikmah, ada pelajaran yang bisa kita peroleh bahwa perjalanan hidup ngono iku dan iku ya iso merupakan ya jelas kisah nyata wong wis ditulis karo Quran. Dan ngene ya. Nabi Muhammad lek supet ngono maca surat Yusuf. Mergo di dalamnya ada cerita-cerita sing ngono mau. Ana kisah romantis, ana kisah dan seterusnya. Maksudnya ngene lho rek. Bayangno penderitaan Nabi Yusuf terus dibandingno penderitaane awake dhewe ngono lho. Ha iku lebih apa ringan. Jadi ngene iku sebagai hiburan. Sampai ini ada pertanyaan? Sekian ngaji kita, semoga Allah memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.